penggalih panjenengan sami ing sawetawis panjenengan sami kula aturi lelenggan kanthi sekeca Bapak Ibu nggih ing sawetawis adicara arsa tinarbuka langkung rumiyin. Monggo, Cok. Ngaturaken pambagya harja wilujeng rawuh dumateng Sang Hyang para rawuh para lenggah kakung Sumawana Putri ingkang satuhu bagya mulya ing aridal punika mapan bali wisma panjenenganipun pundhen kula Bapak Heri Prasetyo SPD dalah Ibu Susi Indriawati ST lenggahipun wonten Dukuh Papringan Desa Dukuh Kidul Kecamatan Ngasem Bojonegoro pun minangka dawuhipun para Mokan Rayi niki menika Nimas Ayunita Indah Kurnia ingkang sampun jinatu krama kalih Raka Mas Bagus Muhammad Anggi S sampun sami turut tataning agami Gus sampun sami turut tatananing negari semangga kita doaken lampahipun tempaten kalih ing benjang sakparipunaning netepi darmaning asepuh panjenenganipun Bapak ingkang hamugati inggih menika pundhen kula Bapak Heri Prasetyo telah Ibu Susi Indriawati tansah pinaringan rahayu wilujeng. Aka nada campur sari Kang Mijil Besah Kecamatan Kasiman Bojonegoro ingkang kula pangarsani piyambak Pastel Audio Sound System Mijil saking Trenggulunan Ngasem Bojonegoro antok kliwir 85 TikTokers live streaming matur sembah nuwun. Kula Dimas Bagus antuk kliwir ugi mijil saking Besah Kasiman Kecamatan Kasiman Bojonegoro ngaturaken salam taklim kula katur panjenengan sami para rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. Mugi kabagas kasarasan katentreman seh kawilujengan. Mugi tansah kajiwa kasalira kunjuk panjenengan sami dalasan kulawarden sagung dumadi kunjuk dumateng panjenenganipun para sepuh pini sepuh saha aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas dalah lebda ing pitutur dumateng para priyagung darahing nata para sarjana sujaring budi para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari kang minangka pandam-pandaming pangayomaning kawula dasih sumrambah dumateng panjenenganipun bapa ingkang hangayu sarane adil wonten pradesan Dukuh Kidul staf telas daya perangkatipun ingkang dahat kinurmatan dumateng panjenenganipun kadang-kadang kaneman para purna labet praja ingkang hambek budi dharma ugi boten katalopen dumateng ngarsanipun para alim ulama kang rinten dalu tansah sumanding sumlendhe mring kitab suci ingkang dados panuntun panatagama kiblating panembah kula lan panjenengan sami ingkang satuhu luhuring budi. Langkung-langkung dumateng panjenengan sami para rawuh kakung Sumawana Putri ingkang dahat kalingga murdaning akrami nuwun kula nuwun. Saderengipun adicara suka paring saka kawitan monggo panjenengan sami kula dherekaken manungku puji astawa dalah puji astuti ngraosaken syukur dumateng Dat ingkang Maha Kuwaos inggih menika Allah Subhanahu wa taala. Awit punapa para rawuh kanthi pinaringan nikmat kabagas kasarasan pinaringan nikmat iman saha Islam dening kula lan panjenengan sami dalu puniki kempal dados tunggal kanthi kahanan sehat wal afiat boten kirang setunggal rubeda punapa. Sholawat sarta salam kita sakunjuk katur wonten ngersa dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kanthi waosan bi kaulina Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Salah satu goreng Nabi yang dados mustikaning jagat ingkang tertamtu tansah kita ajeng-ajeng berkah syafaatipun mulai ing donya langkung-langkung syafaatipun ing dinten benjang yaumul kiamah. Amin amin ya robbal alamin. Ibu bapak sagung rawuh dalu puniki kula katimbalan sowan wonten Bale Wisma
Panjenenganipun Bapak Heri Prasetyo adalah Ibu Susi Indriawati Sarjana Teknik. Sampun rawuh menika wonten 3 pesinden widodari-widodaripun akan ada nyampur sari. Pramila kula tepanken setunggal kanthi setunggal sinten ingkang badhe paring palipur dumateng ngandika sami. Mulai sisih kiring piyambak. Dah iki kok ora iso mlaku sindene iki. Didiangi tampah. Ingkang sisih kilen piyambak tertamtu panjenengan pun boten asing malih adat sabenipun pun wirawiri wonten Kecamatan Ngasem. Lamun to Cinandra detek piyateke gedhe dhuwur hamantesi pakulitane resik nemu giring alise nanggal sepisan. Esmehang jiwat lamun to mlaku kaya macan luwe. Mboten tebih karo yara saking Kecamatan Ngasem mapan dumunipun wonten Pradesan Nglingi Kecamatan Ngasem. Pidharingan jimat asma Nimas Ayu Ulin Cemenul Aga nada ayo dong gini dong ya ingkang angka kalih tasik wonten bangku pamulangan nembe SMP kelas 3. Lamun to Cinandra pasuryane ngedap-ngedapi kadya lan Purnomo Sidi. Irunge grunge bongkok sumindi. Palarapan nyila tendani alise nanggal sepisan lamun to mesem hangu jiwat. Tebih karoyo-royo saking Kecamatan Dander Bojonegoro. Mapan dumunipun wonten Pradesan Sumber Telaseh Kecamatan Dander. Pinaringan jimat asma Nimas Ayu Kiki Samora Aga nada kancane mlaku anggun ndek jegak. Iki jenenge penyanyi pembuta. Ingkang angka 3 ingkang dados ontran-ontrane akan ada nyampur sari. Pesinden kondang kaloka adat sabenipun nderekaken dalang-dalang kondang ing Nuswantara wonten Ki Sina Nugroho, wonten Ki Entus Susmono, wonten Ki Mantep Sudarsana. Dalange mati kabeh. Iki dene pesinden pagebluk kok. Tebih karoyo-royo saking bumi Wali Tuban mapan dumunipun wonten Pradesan Jati Klabang Kecamatan Jatirogo bumi Wali Tuban. Pidharingan jimat asma Nimas Ayu Indri Saraswati. Hai akan ada Ibu bapak sagunging para rawuh, dalu puniki kula boten makarya piyambak kasengkuyung gumlegaring audio sound system kanthi kekuatan 17.000 megawatt makler unine pastel audio sound saking Trenggolan Ngasem. Penak unine murah regane tur gler suarane kadya jebluke Gunung Semeru. Ugi live streaming lumantar antok 835 tiktokers matur sembah nuwun sepisan malih nganturaken wilujeng dalu sugeng pinarak sugeng lelegan kanthi mardu martikane penggalih panjenengan sami sinambi hamir sani biar campur sari aga nada nuwun kula nuwun.